Eh? Cici. Wireless deh. Kalau enak kalau. Cik. Oh. Bocah iki nek kewanen ya kuwi-kuwi. Hah? Lah paling ngendak wong aku iki ya wis atraksi. Ya ya Mau neng kono, Mas Gendong, Mas Gendong. Basa tak cedeki. Iki bajingan iki ngapa rene iki? wis ngono gilani Pak dia. Lah paling ngelak kowe iki ya atraksi dhewe. Kowe Omah dhewe iki ning kene padha karo omahe dhewe lho. omahmu dhewe tanggapan omah dhewe beras moncrot. Ya maksudnya rak nitik perjuangan karir dhewe iki mbiyen blajare ning kene. Ora bacane kene. Sangkek wong kene iki tresno ning reog. Nanggap reog geden. Acarane jane guru mayan. Apa? Ngresmekne tewele tukul mriko alhamdulillah. Perlu. Loro lho. Manten. Ping 6 lho iki plak-plok. Antene lewat dalan lho. Oh mantenan tuh. Antenan iki. Ya tapi yang bayar sing apik. Wis ben. Loro lho susu. Tuwenanan terus gue iki. Ayo sik meneng iki. Musuhnya nani. Contoh nilai cah bagus. Mau wes. Saya ditole terus Ya tampil gasmu. Oh. Itu disponsori bapakku. Kok loro? Kowe arep ngene. Heeh, lah kowe. Aku tak neratan. Eh. Totalitas, Mak. Menantang maut lho. Lah terope nek loro, mau yo benes mikir. Lah kayaknya CBR lewat ya. Bos. Anane Pelaten mah kes ngambek kok tabrak motor. Wah, kelas sponsore ondo-ondo. Iki lak jebletmu. Ora usah turut ratan. Totalitas yo kene iki lak pemerataan. Ya totalitas to. Oh totalitas. Pelatene loro mung sambat. Ngopo? Wong baksone ngumpet serempet motor. Neng sebenarnya keselamatan itu dijaga dhewe. Keselamatan cedek kayak Christmas. Ya ning yo. Oh kayaknya nyepaki kowe ya kayak. Sampai matamu. Lah piye kok nesu ki kok. Saya piye jajal kok nebuktekno. Mantenane kene iki luar biasa. Ngopo? Nyebrang dalan. Menika Bapak Ibu, Mbak-mbak, Mas adik-adik mungkin prasmanan. Enek pop es. Tergulung. Kuwi bakul blok. Lah kok jenenge terot kok. Iya ning kuwi bakul tinggi umum. Entek, Bu, entek satu. Iso teko kono ki lho. Arep kondur wis sampe kok. Bolo kene lho, meriah lagi nggih.
Kok piye? Ngene. Ngene. Kowe iki ning kene kon ganong ora kon ngurus dalan. Itu mah bener pecel. Mesake bokong wis repet. Lah ngopo kono ya wis diurus kono dhewe. Lah iki tanggane tambane, Bos. Oh golek ceperan. Ya. Astagfirullahaladzim. Awal mantu seminggu peretet. Kowe iki kok sithik-sithik mikir duit, sithik-sithik mikir Ora duit. duit bosok tanggapane ping 7. Ya paling endak adewe ning kene bengi iki kena tinggi sinaune adewe. Nawi apa? Mergo apa? Nuwun sewu niki wau duta tari, duta seni saking Prancis rawuh wonten mriki. Malah Kuyo tidak mengharap apa-apa, tidak mengharap uang. Kuwi niate sinau. sinau apa dipisui menengae kok. Kuwi maksude lho wong Prancis kok pisuwono kaya dobel. Lah pancen prapatan jedes tak glogok-glogoke ya menengae. Udu prapatan jedes. Logok, logok. Warok, Bos. Ono rogol. Ono rogol. Rene iki pengen delok rek yo. Logok jarang. Warok. You understand? You understand? You understand? Ponrogo. Iya, ruwe ponrogo ning yo ora ndelogok ngono kuwi. Warok ya, Bos. Lah warok ki ngopo? Warok iki Tegas, ngopo-opo tegas. loyon. Itung saetung tegas. Kalem. Ora usah ngurus kuwi. Kalem. Rek iki aja kabeh. Ora usah ngurus kuwi iki sampe sing ngurus. Wis aku ngatur kabeh. Lah kok muni warok ki tegas ngono. Oh, apa yo rogo iki glagate yo galak yo tegas. Lah sing kok nggih contoh sapa? Mas Wisnu HP iki warok ono kok glondonge bantarane iki. Wisnu HP tanggapan kok Prancis, Dubai, Amerika. Contone kok Mas Wisnu kok nggih contoh ki contone piye? Tak tekoni. Piye? Mas Wisnu wonge kok ndi? Prancis kuwi. Nyusul kancane iki. Lah terus piye kelanjutane? Kok aran. Ora ngerok. Enek ngonone ya. Terus ketemu ning kene. Lah kok terus nek ora nek mute kok Terus iki sinten Mas? Oh Prancis kuwi. duta tarin. Duta tarin. Wis suarane ya ngono Oh kuwi. gede Wisnu HP. Malah trayek ciri khas warok menika lak nggih swara niki ageng tur tegas soalnya mencerminkan seorang pemimpin. Pemimpin. Ya kuwi apik ta berarti. Apik lho tegas kok. Lah iya ta. Lah terus piye kok terus ne ora Lah anak bae kudu glogok-glogokne ngono kuwi mau. Tapi iki Dek mau ki wayah teleponan aku arep rene. Iya apa? Kuwi ora kaya sing kok omongne. Piye? Bener lagi telepon. Tung nang ndi? Wisnu kok kerengen ta kuwi. Takonane ta. Anu niki teng griya, Mas. Engko bengi tanggamane ndi? Ngono kuwi banter. Kula mengke teng Randu. Iki ngene dong. Aku iki saka Prancis nggawa duta wisata duta seni saka Prancis kono pengen ndelok reok. Oh nggih mengke dalu merapat mawon. Iya. Terus tak kenekne to. Tapi nuwun sewu nggih Mas Wisnu niki sarana kanca-kanca niki budgete ngirit, mengke nggih jenengan paringi rokok. Lah rokok ya apa dong? Kok mau rokok bareng to? Kok aku gila ning Prancis gila yo golek sampetan. Rono kuwi nek golek sponsor ora sampe-sampe. Ya telepon aku genti kok. Piye? Logok itu aku. Kowe ki ribet. Udah aku ngono kuwi. Ora, bener karo kamu. Ngono es loro kuwi tau. Iya iki dua. Wong kono merokok dicarene lho. Mas Wisnu ki wonge ora icah-icih. Wong iki ibarat ki saka Ponorogo ning nggon Prancis kuwi nggawa keseniane adewe ben iso terkenal dunia maupun akhirat. Lah, jiwamu mlebu ning aku. Piye? Aku ora kayak aku lu. Iki kok jeblas ngono. Ngopo kok iso teko? Lah, iki kok adwet. Aku yo warok lho. Alhamdulillah yang
iya senior ya. Iki. Lah piye kabeh iki pemerataan menika prosesnya perjuangan yang biyen ku soro banget. Lah saiki iki lho apa ki roh adi-adine tampil didelok wong akeh kuwi wis seneng. Gek yo mengapresiasi iki. Wong iki mati. Rezeki gede cilik iki. Piro ku? 2000. Ya timbangane kowe ngurusi parkir gek iku ora parkir rek lumayan. Solo lu. Kulino jelas. Sing penting ada lagi pola engko gek terus kita bercanda tawa dengan senior-senior kita yang dari Prancis maupun duta dari Ponorogo. Ini ku Prancisnya jadi loro, ganongnya Mas Wisnu, klonnya Mas Kawuk. Leng celeng diceluk leng. Ora wani tak lokno. Ora kele mang gendang. Aku mau godok-godok ya Mas. Lah iki apik. Kawuk di kawuk. Ngurus kono ki ngopo? Lah ini iki lho suaraku enek. Saiki tak contoni dhisik engko terus kowe pemeragaan saka dulur Prancis. Ngene iki es loro lho, Bos. Ya iya to. Kuliah Brawijaya, pindah Unesa, pindah Solo. Telunggon lho ya ampun es loro sampai telunggon 3 universitas kuwi. Sandasmu bakal kendal lah kalau pindah. Ngono kok sombongne lho kene. Kotor. Laku kok kotor. Mau buka bola balik. Lo ngene iki lho soju tanggap pemerane ketok iki. Bisa bahasa Indonesia apa? Lah bojomu jangan ora to. Lek wong loro Prancis iki perkara kunyit nyala-nyala. Muridit iki jarak bojomu aku tak kerja sing luar negeri lho, Pak. Wong pikirku kira aku ki mbiyen iki sekolah bareng karo iki. Aku wayah bahasa Inggris ora tau mlebu. Serku ki penerjemah antara aku dan kamu. Oh, ya makanya aku tekok kene tapi ya bojoku lho ngisi-ngisini aku gitu ya.
bangetan. Aku sariki, Apa iki? kowe. Aku ya sing mancung ngene iki. Sing tari pun di Mas Iki Wisnu. jenis apa? Dancing. Yes. Siti, masuk Prancis jenis ini. Ngono sih to. Ngono dicusul wis. My name is Oleg. Iya dong iki. Rungokno sih to. My name is Saula. Saula. Iki bojoke tokone Mbappe. Pemain Prancis ya. Lah iya. Prancis, iki udah Arab to. Iki Saula kalau bakal sapu ke Moroto. Your and your speak Indonesian. Saula kelaminnya biru. Siapa tadi kau bilang? Susi pelaminan biru. Oh Susi. Kok saula kelaminnya gitu. Kono digarap. And you're and dancing in Jadilan. Tung no, blak no. Yes. Edrek. Malah begogok. Urung mudeng. Ater-atere kan tak urung kena. Iya lho. Iya. Lali kok. Lagi wis tau ngono. Urung. Lah iya berarti lah iki tak omongane. Ora no. Yes. Tepuk tangan buat saudara kita yang dari Prancis. Asik. Wah istimewa biang. Kata digandeng ya. Oh gila. Gila mana tak kata? Iki kan metune bagian nak jinggol gitu. Piye? Lemon terayam.
biyen butuhne wektu pirangane Sek. Dek. Jamaah. Wah, meriah ya kan kene iki. Ya sponsor jam barang. Ora umum lagi ya. Teh Mas Wisnu, terima kasih sampun menyambungkan saudara-saudara Prancis bertemu Prancis. kita semua di Ngeranti.